Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islami wa sikhatil atsam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila darissalam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ikfina bihalalikan haramika waghnina fadlika amman sibak. Amin Allahumma amin. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para kaspuhan ingkang sami rawuh wonten lodangan enjang punika, dayanipun ingkang tansah kaula utamiaken. Linangkung panjenenganipun Shahibul Hajah, panjenenganipun Bapak Darmadi so Ibu Kumaidah, ugi panjenenganipun Bapak Nur Handik so Ibu Khairiyah ingkang tansah kaula tresnani. Panjenenganipun Pak Yai Hadi Siswoyo ingkang tansah kaula mulyakaken. Ki dumateng para bapak, para ibu, para lenggah sedaya ingkang sami hadir wonten acara tasyakuran pernikahan Dimas Muhammad Khairuddin pikantuk Nimas Afifatul Aprilia. Afifatul Apriani. Wis sing kula eling kula anggere Afif ngoten niku. Nggih. Sedayanipun ingkang tansah kula hormati lan ingkang kula banggaaken. Wonten kesempatan ingkang berbahagia punika, monggo kita sarengan tansah manjataken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Qaulina alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Atas daya nikmat paringipun pitulunganipun, alhamdulillah kula sak rombongan saking keluarga besar panjenenganipun Bapak Nur Handik so Ibu Khairiyah saged sowan, saged silaturahim wonten dalemipun panjenenganipun Shahibul Bait, Shahibul Hajah, panjenenganipun Bapak Darmadi sekalian. Alhamdulillah dipun paringi wilujeng selamat sehat wal afiah. Mila ing dalem kesempatan punika monggo kita ucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita tansah kunjuk wonten pangarsanipun Baginda Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyo jenengan kula sedaya ingkang sami hadir punika leres-leres binjang wonten alam akhir tansah pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh, para lenggah sedaya ingkang tansah kula hormati. Ing mriki kula aminangkani sesulih saking panjenenganipun Bapak Nur Handik so Ibu Khairiyah sakbakdanipun ngleksanakaken akdu nikah putranipun. Panjenenganipun menika bombong sanget, panjenenganipun menika seneng sanget. Mila ing dal kesempatan punika kula ingkang dipun resaya saperlu matur dateng keluarga besar panjenenganipun Bapak Darmadi so Ibu Kumaidah wonten telatah Kemloko Manis mriku. Mila
Ingkang kaping sepindah kula aturaken matur nuwun sanget atas pahormatan atas nggih menika pasugata ingkang sampun dipun rahapi. Saking payenganipun Bapak Darmadi saha keluarga ing mriki kula sulihipun matur nuwun sanget atas panampinipun, atas pahormatanipun lan sugata ingkang sampun dipun aturaken. Mugi dados amalan makbulan indallah. Amin. Allahumma amin. Ingkang wigati niki wau kula niku wau disenggol kalih sing beto ayam. Niku mesakaken Mas. Dadi kawit wau ayame niki tesih napa niku? Siji cepengi niki. Mila ing kesempatan punika kula dipun resaya dening payenganipun Bapak Nur Handik ingkang kaping sepindah nggih menika sepindah masrahaken dhateng putranipun ingkang asma Muhammad Khairuddin niki kapasrahaken dhateng payenganipun Bapak Darmadi lan mugia dipun akoni dados putranipun piyambak. Nggih kados mekaten putranipun putra putri nggih sampun mesem gemuyu, sampun padha senenge, tir padha irenge, ya tak delok ya do guyang-guyu, jowal jawil niku pun ngetingalake judul. Amin. Allahumma amin. Jadi kersa payenganipun Bapak Darmadi saha Ibu Kumaidah nampi wontene putra punika Muhammad Khairuddin. Nggih kersa mangke menawi wonten mriki dipun gulawentah ingkang sae. Menawi wonten mriki tugasipun payenganipun Bapak Darmadi, menawi wonten Srobyong tugasipun Bapak Nur Handik. Mila ing kesempatan punika payenganipun Bapak Darmadi kersa nampi wontenipun putra punika. Nggih jengene putra niku nggih mesti kados kula lan payengan sami ya ana apike ya ana kekurangane. Mila panci niku putrane Bapak Nur Handik nggih putrine jenengan nggih sampun remen niki saat kula aturaken dhateng payenganipun Bapak Darmadi. Ingkang kaping kalih nggih menika saking Bapak Nur Handik nggih menika masrahaken napa mawon peparingipun Gusti Allah ingkang sampun kabetakaken saking keluarga Srobyong. Duka niku wujude nggih wonten kendaraan, ning kendaraane niki pun kes niki ampun mikir nggih niki BPKB-ne insyaallah mangke BPKB-ne langsung dipun paringake. Jadi ampun semang nggih. Kadang-kadang kan wonten lamaran mobil, lamaran sepeda, jebule tesih kredit. Niki insyaallah Bapak Nur Handik nggih menika masrahake sepedanipun sekaligus niki mangke masrahaken BPKB. Insyaallah mangke dipasrahaken dening mbahipun penganten kakung Ibu Mustirin. Insyaallah mangke nggih masrahake bumbu pawon sekaligus nggih. Mila ing wekdal kesempatan punika napa mawon ingkang sampun dipun beto saking keluarga payenganipun Bapak Nur Handik kersa nampi wontenipun. Jadi nampi wontenipun. Mila ing mriki nyuwun tulung ingkang beto ayam nggih dipun tampi saking keluarga Bapak Darmadi. Kula mesakaken. Monggo mangke kalih Bu Mustirin masrahaken BPKB kalih bumbu pawon. Kersanipun kaaturaken langsung dhateng payenganipun Ibu Kumaidah.
Ngoten nggih. Mila niki saderengipun kula lajengaken kula suwun Mbah Mustirin ten ngajeng kula masrahaken napa ingkang sampun dipun aturaken saking Bapak Nur Kantik. Monggo dipun dherekaken kersanipun nggih diapit. Nggih mugia napa ingkang sampun dipun aturaken Bapak Darmadi saha Ibu Kumaidah nampi wontenipun. Ngoten Pak nggih. Nggih semugia napa ingkang sampun dipun beto saking keluarga Srobyong minangka sedekah panjenenganipun Pak Nur Kantik, mugia hajatipun paringana barokah umuripun, barokah rezekinipun. Amin. Allahumma amin. Lan ugi mugia pinang penganten kekalih nggih menika Dimas Muhammad Khairuddin kalih Nimas Afifah mugia dipun paringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Kula nyuwun tulung ayam ingkang sampun dipun beto dipun tampi sampun. Oh nggih matur nuwun, kula niku mesakaken sing nyekeli Mas. Sing nyekeli kawit enjing. Mila alhamdulillah napa mawon ingkang sampun dipun beto saking keluarga Srobyong ingkang intinipun kersa nampi wontenipun ngoten nggih Pak Darmadi saha Ibu nggih. Lan ugi nggih menika nyuwun pandunganipun, restunipun mugi-mugi putra kekalih punika anggenipun san akdu nikah pikantuk ridhanipun Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Dumateng para rawuh, para lenggah sedaya ingkang tansah kalurmati, insyaallah mangke tabuh sedasa mundhut nganten sekaligus besan mangke dalu. Jadi mangke insyaallah nganten dipun pundhut mriki nyumanggen langsung besan dalu nggih malah langkung prayogi ngoten nggih. Kersane satet-satet bar kanton istirahate. Ngoten nggih. Mila ing mriki kula aminangkani sulihipun saking keluarga besar panjenenganipun Pak Nur Kantik sepindah malih matur sanget atas pahormatan, pasugata lan napa kemawon ingkang dipun aturaken saking Bapak Darmadi saha Ibu Kumaidah. Mugia napa ingkang dipun aturaken niki dados amalan makbulan ing Allah pikantuk piwales ingkang langkung kathah, langkung barokah, langkung cetha. Amin. Allahumma amin. Mekaten sepindah malih kula aminangkani sulihipun Bapak Nur Kantik. Kula mikir niki dinten Jumat Pak Nur Kantik ngeten niki nggih gadah damele sami, menawi kula mikir kuwatir mangke wonten tamu, mangke sak badanipun acara kula nyuwun pamit sedaya rombongan Pak nggih. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis paring pangandika panjenenganipun Bapak Ustadz Fathur Rahman minangkani kadang pisanikan sapun kepareng ambabar pangantikan pasrah. Imbal pangantikan panampi kunjuk dumateng kadang cudakaning kondo minangka talanging basa kadang pamengkugati nuniki Bapak Darmadi sekalian garwa. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Hadi Kiswoyo. Murih rahayune sedya
kepareng kunjuk dumateng panjenenganipun sasana saha swasana hambung sumangga din kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin. Amma ba'du. Wilujeng siang sagunging para alim, para kiai sesepuh min sepuh ingkang satuhu kinabekten linangkung dhateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Nur Hadik dalah ibu sak keluarga sak pangombyong ingkang mijil saking Srobyong ingkang tansah kawula minulyakaken. Ugi boten kataluben kadang kawula muda inggih Adimas Darmadi sekalian ingkang tansah kawula utamakaken ugi ing saat menika nembe amangku karya nindakaken darmaning asepuh ingkang tansah kawula dherekaken napa ingkang dados hajat lan kenyatanipun sumrambah sagunging para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah kinurmatan ugi boten kesuben dhateng pinanganten kekalih ingkang tansah winantu ing Sukorahayu ingkang kawula dherekaken minangka pambungane atur monggo sareng-sareng amanungku puji wonten ing ngersaning Gusti ingkang murba ing dumati ingkang sampun paring kanugrahan dhateng kita sami awujud seger lan kawarasan katitik wonten ing kalodhangan siang punika kita sedaya saged sinarengan rawuh wonten ing dalemipun adik kawula Sudarmati Sarimbit ingkang saperlu nderekaken mangayu bagya saha paring berkah pangestu anggenipun Ami Sudakrama putra putrinipun meninggih anak kawula Afifatul Afriani binti Darmadi ingkang kadhawuhaken Nak Mas Bagus Muhammad Khairuddin bin Pak Nur Handik saha Ibu Khairiyah ingkang sampun kalampah kala wau ing antawasipun tabuh sanga ingkang mugia kanthi berkah pangestu saha kairing doa kita sedaya anggenipun ngleksanan akad nikah utawi anggenipun kawisudakrama pinanganten kekalih estu-estu sinarengan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala sehingga dados akdun nikah ingkang nuwuhaken keluarga sakinah mawaddah warahmah utawi dados jejodohan ingkang tansah antut runtut rerentengan widodo lestari mulya winantu ing amin Allahumma amin. Duka pangangka alih sholawat salam monggo kita aturaken wonten ing ngarsanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap mugi-mugi pinanggihan kita siang punika benjang saged pikantuk syafaatul uzma saking ngarsanipun Kanjeng Nabi amin Allahumma amin. Sagunging para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah kinurmatan kawula ngadeg matur wonten ngarsanipun panjenengan sami amin angkani talanging basa saking kadang kawula Darmati Sarimbit ingkang ngos pindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlam bi hudurikum sugeng rawuh sugeng pinarak datang keluarga agung saking Srobyong
kanthi pinaraan ingkang sekeca ingkang milunggan sinambi angresepi hidangan sakwontenipun. Wondene ingkang angka kalih nanggapi napa ingkang dados aturipun Bapak Yai Fathur Rahman ingkang minangka duta Sraya saking panjenenganipun Bapak Nur Khadik Sagodrah ingkang kala wau amasrahaken jambe suruh godhong alum utawi lamaran ingkang sedaya sampun sinebat mulai saking jajan pasar ngantos dumugi jajan dealer. Sedaya sampun kaaturaken napa isinipun Fathur Rahman boten saged amirsani duka asin duka kecut ning sedaya kaaturaken dhateng kadang kula muda Cudarmadi minangka sesambungan tali katresnan utawi lamaran. Kula ingkang minangka sulihipun Pak Fathur Rahman kula tampi kanthi lega ing penggalih kanthi asta kalih muga-muga sedaya kala wau ndadosaken sedekahipun Bapak Nur Khadik sakula wangsa sehingga sangsaya rumaket anggenipun sami besanan andhaupaken putra putrinipun. Wondene ingkang salajengipun ugi amasrahaken ingkang putra bilih kala dinten utawi wulan ingkang kapengker menika anak kawula Muhammad Khairuddin taksih calon putranipun kadang kawula Darmadi taksih calon suaminipun anak kawula Afifatul Afriani sakbakdanipun kaagdun nikah kala wau insyaallah mulai saat menika anak kawula Muhammad Khairuddin sampun sah lan resmi menggaing agami lan negari dados suaminipun anak kawula Afifatul Afriani lan ugi dadi putranipun kadang kawula Darmadi Mila anggenipun pasrah nggih badhe kula tampi ugi wonten ing tengah-tengah keluargi kawula insyaallah Pak Yai Fathur Rahman badhe kula akoni dados putra piyambak boten ateges putra mantu lan insyaallah menawi wonten ing mriki mangke sederek kawula Darmadi insyaallah badhe ngemotaken badhe paring piwulang lan sanes-sanesipun sak mampunipun sehingga sak mangke anggenipun badhe mbangun baliwisma ingkang enggal saged lumampah kanthi sae. Anamung dawah kosok wangsulipun Yai Fathur Rahman saha Bapak Nur Khadik anak kawula Afif menika nggih istilahipun menawi dengan pirsani dedeg piadeke nggih sampun saantawis dewasa. Ning laris sakniki niku Pak Fathur mboten saged napa-napa. Nek kan madhep HP nggih pinter, tapi nek kan masak mboten saged mila mbok menawi mangke wonten ing Srobyong ugi kula pasrahaken dhateng Bapak Nur Khadik saklawangsa niki pun dados putrane jenengan ten mriko mangke pinuju ten mriko jenengan emotaken jenengan tuturi jenengan arahaken panjenengan ampun gadahi raos ewuh saha pekewuh niki pun dados putranipun kanthi mekaten insyaallah mangke kanthi donganipun para pinisepuh saha arahanipun para nisepuh anggenipun badhe mbangun baliwisma putra kekalih mugi-mugi saged lumampah gangsar lancar mboten wonten alangan rubeda punapa-punapa jumbuh napa ingkang dados pikajenganipun para pinisepuh. Wontene salajengipun minangka talang atur saking kadang kawula muda Darmadi mbok menawi anggenipun nampi keluarga agung saking Srobyong sak pangombyong kula yakin
kathah kekiranganipun, kathah kelepatanipun saking arah menapa kemawon papan palenggahan pasugata lan sanes-sanesipun sedaya kekirangan kirang aruh suguh rengkuh lan sanes-sanesipun menika boten kasengaja kalangkung anggenipun jawat asta boten tapis boten titis sedaya kekirangan kula minangka sulipun kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wondene ingkang terakhir kala wau sampun kaaturaken mundhak selak ketumbuk Jumatan ngoten nggih. Niki ingkang terakhir mbok menawi mangke anggenipun jinagongan pinanggihan silaturahmi keluarga saking Srobong sampun saentawis lan badhe ngersakaken kondur nyuwun pamit saking papan palenggahan menika kawula sak keluarga kalangkung adik kawula Darmadi Sarimbit nggih nderekaken sugeng kondur kanthi jengkaripun mugi-mugi jengkaripun saking dalem mriki dumugi margi ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak pinaringan wilujeng slamet pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang terakhir kala sampun kaaturaken bilih hajatipun menawi saged dipun rampungaken sedalu. Nggih nek mriki malah adate ngoten. Dados mangke ra usah bolak-baleni. Nggih mangke insyaallah kala wau sampun kaaturaken tabuh sedasa keluarga saking Srobyong badhe silaturahmi mriki lan ugi badhe mundhut putra nganten putri kaboyong wonten ing Srobyong. Insyaallah saking keluarga mriki namung nderekaken niki mpun dados putrane jenengan lan insyaallah mangke sak kondure jenengan saking mriki mangke keluarga mriki insyaallah nderek nyambung silaturahmi wonten ing Srobyong sehingga mangke hajatipun rampung sedalu. Mengkaten menggah atur saking derek kawula Darmadi sepindah malih awal akhir anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya saha kula anggenipun sesulih dateng sedherek kawula kathah kekiranganipun nggih nyuwun agunging pangapunten kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pratitis paring pangatika panjenenganipun Bapa Hadikiswaya minangka talanging basa kadang pamangku gati nun inggih panjenenganipun Bapa Darmadi saha Ibu Umaidah. Saking para tamu kakung saha putri ingkang pantesan abis karing pakurmatan paripurna titilaksana pasrah panampining Sirat Maja Pinaten Sarimbit kunjuk priagung kekalih kaaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nuwun salajengipun hangrumpaka titilaksana pamating tedhak citra foto risang pinanganten kunjuk dumateng utaminipun langkung mriyang saking keluarga panyengguyung keluarga pangombyong saking risang pinanganten kakung kepareng gilir gumanti setunggal keluarga kepareng tumuju ing sasana wiwaha kepareng hagestreni nderekaken foto sareng risang pinanganten Sarimbit kawastanan ingkang angka sepisan saking keluarga panjenenganipun Bapak Nur Salim, keluarga Bapak Fatkur Rahman, keluarga Bapak Sugiono, keluarga Bapak Sukanan, keluarga Bani Muri, keluarga Bani Muri ingkang kakung saha estri saha para kadang saking risang pinanganten kakung gilir gumanti. Sumangga para bapak, para ibu kapratitisaken dening para kadang Helovia fotografi setunggal mboko setunggal ingkang sampun kepareng kasebat kepareng tumuju wonten ing sasana wiwaha. Dene salajengipun sinambi titilaksana pameting tedhak citra foto risang pinanganten
laksono atur palipur sesarengan para kadang Faiz Ben Revanis Ben ingkang sampun setya humarak ngabiyantara atur palibur kepareng setya sekson langkung rumiyin dene sawetahipun sasana saha swasana kasumenggaaken nuwun kula nuwun. Ingkang foto sepisan malih keluarga panjenenganipun Bapak Nur Salim tumuju wonten ing sasana wiwaha sakwingkingipun mangke wonten panjenenganipun Bapak Fatkur Rahman sak keluarga, Bapak Sugiyono sak kulawarga, Bapak Sukanan sak keluarga, keluarga Banis Muri ingkang kakung saha putri sedayanipun saha para kadang pangombyong rencang saking temanten kakung kapurih ugi lebda ing manah kepareng jumeneng saking sasana palenggahan kabratitisaken dening para kadang Hello via fotografi dene kunjuk dumateng kadang Faiz Ben kasumanggaaken nuwun.